Assalamualaikum ya ahli kubur. Waalaikumsalam Mas Malaikat. Kowe tak unekke ahli kubur ngono kaya wedi. Nggih wedi Mas. Lah kuwi kesalahan. Konsep hidup yang salah itu begitu. Loh, lah kok ngoten? Iya no. Awake dhewe urip ki mesti bakale mati, tapi maka dari itu jangan takut menghadapi kematian. Carane piye ben ora wedi menghadapi kematian? Nek jagongan ning warung kopi sering-sering diskusi tentang kematian. Lek sampean patokku digaweke gambar ngono yo Lek, dicat iki yo Lek. Wah, ini tadi menghadapi kematian itu tenang, jangan seolah-olah kematian itu tabu. Itu pasti terjadi. Ngobrol-ngobrol masalah kematian. Iya no kowe nek tak pesenku nek mati dadi siji mbek sinden yo ngoten nggih oleh nggih. Ya entuk wong jenenge guyon. Dadi nek kowe piknik karo anakmu aja gur dijak ning WBL ning anu. Sekali-kali anakmu dijak piknik ning kuburan. Lho, kowe iki wah. Yo iki lho Le, kabeh iki bakale mati. Sampeyan bapak yo mati, ku yo mati. Mula karo sapa wae kudu sing apik, sopan santun. Kuwi pentinge piknik ning kuburan. Ngono. Monggo sesuk piknik sing kerep teng kuburan mawon nggih. Ya wis. Nggih, niki leres Pak. Kayak kuburane Simbah yo tahlilan ning ngono. Ngono. Oh. Itu piknik yang mendidik anak cucu kita. Ngirit. Ngirit ora ana bakul mesti yo. Tur anakmu mau jak piknik ning kuburan mesti mbrebes mili. Wes. Kuburan sing brebes mili. Sing brebes mili ya anakmu. Oh, mbayangno nek pakane mati ngoten nggih. Iya, brebes mili karo bar kuwi terus bunga. Lho, kok bunga? Bapakku julang ndang mati cah sesuk tak nyembelih pitik. Mesti ngono anakmu. Biar saiki. Mboten guyon-guyon nggih Mas Jo. Nggih, Sing baku nadyanto manusia itu pasti mati tapi kita harus hidup penuh kebahagiaan. Nggih nek iso mati engko sok tasuk mben ngono. Kowe pengen mati keri dhewe apa mati dhisik dhewe? Kula nggih pengen sing mati keri to. Menungso sak donya entek dhewe kari kowe ndil-ndil pisan. Kowe ijen urip ning donya mati dhewe ora rekoso. Sing mendem kowe sapa, sing mikul kowe sapa? Ayo. Berarti mutin-mutin lurah terus sinden-sinden pun entek nggih. Entek, wong sak donya mati kabeh. Wong kowe mati keri kok jenenge keri iki keri dhewe. Ora ana kancane kowe. Iya kowe mati keri dhewe ora ana sing mendem, ora ana sing ngopeni, ana gagak kakak notoli matamu. Cetos. Watake notole pas nggon manuk. Aduh. Lah iya. Soro. Lah iya. Kontek manuke terus notoli nggon moto. Aduh, malah loru. Kula mati keri dhewe iki rekoso. Nek ngoten nggih sing dhisik mawon. Nggih monggo sesuk nek badhe disiki nggih mboten napa-napa. Nggih ampun sesuk. Sesuk iki ora kudu sesuk itu sesuk tahun yang akan datang berpuluh-puluh tahun yang akan datang ora ngerti. Ben nggih. Nah, sumben. Wah, anggere omong mati wedi ngenek-ngenekane cik wah kira karuan ini. Lah mula kuwi sering diskusi tentang kematian biar tidak takut menghadapi kematian. Nggih, Pak Sikit jodoh pati rezeki niku ginaris pesti. Siji pati, loro jodoh, telu wahyu, papat pangkat, limo metune nomor kuwi ora ana sing ngerti so. Nggih delok-delok metu. Lah nek ana sing ngerti ya sugih kabeh. Oke. Lah iya. Ngoten niku ora penting, sementing nyambut gawe napa niku sing nyata-nyata mawon. Alhamdulillah sing gender wis ora tau tuku nomor wis melu tumbas to. Wis ora, wis melu seneng. Oh, mergo saiki dadi bandare. Ora, Ding. Cek, Pak. Nggih, alhamdulillah. Mengucapkan menapa dateng warga mriki sing diwibali desa enggal. Sukses selalu untuk warga masyarakat mriki kagem Pak Lurah sarta jajaranipun seger waras. Amin. Semakin berkarya untuk yang terbaik kagem desa Maidu. Maidu. Lah jeneng angil ngene. MAINDU. Napa MA Maidu. Aduh, mbah angil. Pokoke nggih desa mriki ngoten mawon. Nggih, Maidu. Maidu ngono rasane. Hasanah. Maidu ngoten niku rasane untukku jablas terus. Terus enten balik desa strukture luar biasa, kamar mandine anyar, banyune agung, ciduke sempal. Nggih. Lah kuwi terus piye kuwi mau kowe? Lah kula ya tak celupno nae hak. Hus. Ya masyaallah itulah karena balai desa yang terbaik untuk pelayanan mereka di kamar-kamar mriki mungkin saged dienggo duwe-duwe gawe sing mboten gadah latar. Niki ameh kaya gedung serbaguna luar biasa Pak Lurah sukses. Kagem sedaya apa meneh karo ibu-ibu mau lah sing do ladi mangan nganti do ngejak foto kowe do ngejak foto kula nganti muntune om lho tak kenak-kene kula niki merongos ya tetep ketok Bu
Wis mok ingkem-ingkem meno ya. Kula ingkem-ingkemke wangil Pak, terus malah lambeku gringgingen kaya stroke. Jane untumu ki ora mrongos asline. Lah kok ngoten? Mung kuwi pipimu kemunduran dadi ya. Oh, lah nggih Bu ya ibu-ibu meneh foto mbek wong ganteng-ganteng biasa Mas. Monggo foto karo garangan wis ngene. Mungkin ndase kula pun diedit lho Bu. Diedit ndas apa? Lah nek menawi digenti ndas truk ta napa ngoten. Teko mriki lah wah alhamdulillah Sherlock-e kemayune mbah kok. Lah piye? Belok sedikit ke kanan, belok sedikit ke kiri lalu lurus. Barang wis teko kono, tujuan Anda di sebelah kanan melengak. Walah wong tombok dadu. Lah aku rene iki kon tombok apa piye? Nggih, ya itulah teknologi digunakan untuk sebaik mungkin. Niki karo warga mriki ya Allah, kanca-kanca saking Senori rawuh singgahan saring ngembat komplit nih Pak. Kerek menika Pak Santomo sak rombongan, Pak Dar, Pol tengen panggung, ngarep panggung alhamdulillah. Jajan sakmeniki disembadani piringan-piringan sing plastik aja pangan lho nek iku kok kon tuku soal iki ya ora kok lah niki kok kaya ning terminal roro didumi ngoten niku nek ngantuk cukup meneh oh ketan nek menawa kon tuku kula kloloni ape takok tumbas mboten Pak tak cokot kon tuku nek menawa tiyang mremo nggih malam hari ini kita nampa dawuh saking Pak Lurah, saking panitia sebatas paring panglipur. Nggih. Layang pirang-pirang jol ngene so. Kula wau gangsal cecala Pak Lurah katuran minggah nggih. Pak Lazib. Nggih. Tak wacane layange Pak Lurah bar iki katuran minggah panggung. Nggih, ngaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang Sigit Arianto kula nyuwun gending caping gunung. Nggih, kalian pepeling. Kagem para pamirsa sugeng midhangetaken saking kula mbahmu saking desa Mbringin Montong. Weh nggih. Assalamualaikum kula pun tumardi bener-bener nggih Pak Cucal. Nggih penggemar Ki Sigit Arianto. Nyuwun gending tayub Tuban. Oh iya. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya kadang-kadang PSHT khususipun Kang Mas Sono, Mas Junaidi, Kang Mas Ahmad Usdianto, Kang Mas Muhammadun. Yes, midhangetaken. Rata-rata tayub kok kabeh iki, Jol. Nggih, kendange abang ditoto Mas Bari. Ya. Rene tak gaki kendang tayub khusus. Atas nama perangkat desa Maindu Montong ngersakaken tayub Tuban. Weh iya. Nggih, ana sing bangun desa mandhapipun Lojinawi ana mukeh iki tayube. Nggih. Napa melih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu Pak Dalang Sigit Arianto, nama Pak Samsul Hadi. Kaur pemerintahan Maindu. Nyuwun gending Gerajakan Banyuwangi. Podang Kuning. Mbak Yosi. Oh, nggih. Oh, nggih. Podang kuning kalau wau ibu-ibu catering nggih nyuwun podang kuning, kanca-kanca Senori, CFC Senori nyuwun podang kuning. Watah Pak Igit. Oh nggih. Podang kuning terbanyak ya tak maca. Nggih. Ya engko ben podang kuning sik bari Pak Lurah ben persiapan. Oh nggih kula tuturi. Bar podang kuning Pak Lurah katuran munggah bar iki. Monggo Pak Lurah persiapan, monggo saentene pinten ngoten nggih. Nah. Maksudnya piye kok saentene piye? Tembange nyuwun pinten ngoten lho Pak. Ora kowe arep nganu Pak Lurah obo kon nggawa duit saweran mesti. Mboten wong kula niku kalah apa kula kok obo saweran wong Pak Lurah pun paham kok. Kula mboten ngangge ngoten niku wong pun disembadani niki pun cash. Alhamdulillah. Coba iki Ratu Podang Kuning. Sinten menika? Sulis Mletre. Sulis-suletre. Lho iki jeneng anyar iki. Podang Kuning dadak maca catetan kemayu lis kowe iki. Wong niku catetan aja nggih bayar kok gadah tanggungan minggon. Oh nggih. Gadah tanggungan minggon. Di spoti men apa kuwi men suasanane men kecekel Mbak Sulis ngene men kecekel. Oh iya. Salatullah salamullah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil habib rasulillah
Dalu Mbak Sulis. Sugeng dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Solawatan nganggo lagu ijo-ijo. Dadi solawatan Nggih. niku lho Mas Jal. Nggih. Asline lagune ijo-ijo siji apa loro. Ngono ya. Dadi kok sholatullah salamullah khususnya sing ngrasok agama Islam, solawatan itu penting. Mergo manut dawe guruku Mbah Nun ya toh. Antarane awake dhewe jeung Rasul karo Gusti Allah kuwi tiga kesatuan yang tidak bisa pisah. Ibaratnya segitiga cinta. Oh. Segitiga cinta, segitiga pucuke Gusti Allah, terus pojok pinggir kene jeung Rasul, terus awake dhewe. Ngono. Awake dhewe arep sowan ana ngarsane Gusti Allah, arep donga ana ngarsane Gusti Allah, nyuwun syafaate Kanjeng Nabi Muhammad, ya ta. Kanjeng Nabi Muhammad ora lali karo umate didhisikke. Ngono, dadi segitiga cinta. Mulai iki terus antarane Mbak Sulis pamundutane podang kuning. Ratu podang kuning, saya podang kuning Ratu to. Dan mau ngendikane Mak Cange Ratu podang kuning Sulitre. Mboten kok ratu podang kuning. Lah napa? Isane ya gur kuwi. Tapi ayu ra iso apa-apa lah ya tetep jos. Maksudnya piye? Piye to? Ayu niku nasio nembange ming podang kuning tok nggih pun apik. Iya. Wong urung nembang wae apik kok. Apane sing apik? Nggih niki ta. Upama Sulis dadi bojomu ngono piye? Kowe gelem jol? Ketoke kok beda keyakinan Pak Igit. Beda keyakinan itu tidak masalah. Nanti kan iso dirembuk sehingga bisa satu keyakinan. Mboten ngoten. Maksudnya mboten niku. Lah beda keyakinan maksudmu? Lah kula yakin Mbak Sulis mboten yakin nih. Oh, kuwi ta. Lah wong yo nggih kados ngeten lho. Ngapa? Mbak Cange. Kados piye? Maksudnya ki yo enggak Muni rai kuelek ngono apa? Ora lho Mas. Wis ora sambok ubat-ubetno lho. Ndak. Muni rai kuelek ngono ta? Ora gur arep muni ajur. Wong sing dinggo yo gak rai wae lho. Loh. Maksudnya piye kuwi? Umpama wong wedok karo wong lanang dadi bojone apa sing dinggo rai diusep-usepno ngono kan yo ora. Ya paling enggak kan memandang wajahnya. Memandang wajahnya gene. Lho kan di bojo aku rai kaya ngene iki malah gak ndek utang. Kok iso jol? Lah nek utang bank asese suami istri didelok lah suamine ajur. Wah, ora ngarah ndek utang. Lho kan di bojo ganteng-ganteng ngono kuwi utangmu akeh, gaweane ora karuan pati yo iso. Kuwi salah satu manfaat bojo elek kaya kowe. Bojo elek. Bojo merongos kaya kowe. Nggih, ngene iki sepi gawean deleh pasar kayak tumbuh ngene wis entuk dhuwit kok. Menghasilkan. Pengemis kok bangga. Lah pengemis ora masalah, sing penting rak bojone ayu, ngono lho. Timbang bojomu ganteng ora gelem ngemis. Heeh. Wong wedok kok nyawang mesti rai. Apa sing Lah iya dinggo to, ki Mas. raine? Lah paling enggak lek nyawang rai ganteng ngono kan. Alah ora rata-rata nek mbek bojone do merem ngene kok. Mbak Ima guyu. Lah guyu wong kono heeh kok. Mbak Sulis. Nggih, Dalem. Nggih sabar nek omong karo Julang nggih. Nggih. Pancen bocah niku SDM-e nggih mung semonten. Ah, nggih, SDM TK, rendah, nggih. SDM TK ora lulus lho Julang kuwi. Oh, alah. Sumpah TK ra lulus angger Ya ujian. ampun. Kata-kata mutiara Mas Jolang, Bu guru, mik ceceh aku ngono mi. Kata-kata mutiara. Kata-kata mutiara kok. Lho iya lho, lah nek ora ana ibu apa urip bayi gemletak garing. Lah nek ora disisu ibu, ASI sangat baik untuk pertumbuhan Ya bayi. ning ora minta karo Bu Guru. Lho kan iki jenenge kata mutiara karena memang ibu guru iku kaya ibu yang kedua setelah dari rumah. Wah, Ngono lho. Dadi aku mek bojo ah. Mbak bojo kok Terima ngoyok. kasih, Wah, Oh, Jan. ya sing sabar. Heeh, sabar. Nekat. Ketoke ngerti raiku kok mukok ngono. Dilo-dilo kok kaya pengen nidu. Nggih kok. Ora ngono lho Mas. Samane asline ganteng. Ya Allah mesti mripatmu lara iki. Oh iki nek dilem kok ya ora trimo. Lah ketoke muni ganteng tapi eseme lambemu iki PHP kok. Muni ora Mas, iki ganteng ngene kaya seneng dhuwit ngono lho ketok iki. Lah apa sampean duwe duit? Agek golek. Dilukas Pak Lurah mriki Heeh. So, mbok sambutan. Oh. Dibawani sik Mbak Sulis. Nggih. Podang kuning kok ditayubke cara Tuban. Nggih. Cocok. Nadyan wujud Nadyan wujud
mung peksi Asmarandana iki jenenge Jal. Oh, nggih. agawe talining Malam ini juga disiarkan langsung Radio Krishna FM 107,4 dari Kuanyar, Bondoyo, Mayong, Jepara. Pak Werkudara live langsung. Nggih. halus manis nengsem Anu Mbak Sulis, bapak-bapak kependenan untuk geser mriku. Oh, nggih. Wilujeng dalu, bapak-bapak. Ya padha ae De langu-langu. Kok langu to? Ngono atik Mbak Sulis kon rondok mriki Mas rono Lis disenengi yo. Lho kowe ora ngerti? Ya rasah mutung ngono kuwi karo sampean ya. Nah, sarono nek kepengin klambi mucul kabeh lho. Aku Kok iso? serah model-model haus ngene. Ya ora piye bapak-bapak lho. Bapak-bapak. Pecisan Lho, genah bapak-bapak ki beda kasih lho. Ngingeti jenengan ketok semringah, ketok piye ngono lho, seneng. Lho bareng roh aku kok kaya roh Grahana. kayak klawu ngono. Ya kaya Grahana dibadhok karek sithik ngono kae lho. Kayak dibadhok welek. Badhok buta. Wes suwe. Wis minggat kula goleki si podang Dimonitor saking Jakarta. Nggih. Barat saking Grogol Mas Aguk Wailah. Selamat malam, selamat malam. Salam kagem rombongan Saringembat Singgahan. Wonten Oke. Pak Haji Surono, Pak Dejarno, Pak Di, Diman Prapatan, Pak Di lan sedaya dulur-dulur Cakraningrat Fans Club. Beh. Mungkin nyuwun gubuk asmara ditayubke. Wah, tayub kabeh niki. Ima lovers lupa. Ora ana sing dijinan, Wah. tayub kabeh. Wong nek ngerti jogete Sulis wis kaya jogete Karniati. Wah. Rada maju kok gen cetha. apa? Kaya Mbak Karniati ki lho. Piye? Model lambekan kan entuk barang dengah. Kok model lambekan? Dipantau saking Sumatera, saking Lampung, Mas Agus Kendus, matur nuwun. Mas Abdul Karim nika saking Pujon Kalimantan nggih nyimak Sige Channel, sembah nuwun. Kalimantan, selamat Nggih. malam. Hadir di lokasi Mas Muso Senori. Weh, luar biasa. Kok Jakarta dingeleng kerene, kok Jakarta. Oh nggih. Mas Muso. Niki wau piyaine teng mriko. Terus ke Mbak Sulis. Ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tamba Oh iya, Ye nyun pangampura lamun to kendangane ya ora persis ketayub Tuban jeneng iki Nggih. ngendang wayang kok ya Nas. Nggih, paling boten nggih ajeng mirip lah. Ah iya, sing ngendang Mas Bari saking Seragen nika. Kancane sampean nek ora mbok pikir Mbak Sulis larang deh, larang. apa to Mas?
entuke kecapet kaya bar nyigar semangka. Santai mawon iki mungkin pokoke bebas iki. Pikir tenanan kok Lis menawa sing ning omah apik iki menawa lho. Ya aja Kaya nggon aku iki sing ning omah kan apik iki. Wah, sing ning omah bergaya. Mbak Sulis. Dalem. Podang kuning mudune gubuk asmara. Oh nggih. Nganggo halo ngono ya cara tayub kene. Ya. Podang kuning gubuk asmara. Soale tayub iki pengrawite waduh ngono ya. Kok terus ngayak. Halo lho. Ayo sing kewes dadi supaya ketok kaya ngono lho. Kaya apa? Ayo karo mlirik. Halo. Podang kuning gubuk asmara. Dados. Sembeksa lagi kruyuk ngadeg do nyedaki Sulis. Kene Mas Jolang. Vokalis langsung sing cetha Mas Rangga. Gubuk asmara
sami-sami. Wah wis ya sak iso-isone ya pokoke Nggih. ya wis meh mirip gandrung Ngesti Laras lah pokoke sing iki rasane. Nggih, Wong Kendangane ya bung pek bung pak bung pek bung bang bung pek bung pak. Iya. Nggih, pokoke pun ajeng mirip kaya-kaya wong semaksimal mungkin kita menyuguhkan. Mulane nanggap Cakraningrat tayub Tuban oke, Blora oke. Nggih, nggih. Nanggap dalang-dalang ngendi-endi sok mongso goro-goro ra iso tayub Tuban terus ra iso nanggap. Kadang-kadang nggih. Wah nek iki sakmene iki nyindir ya iso, nyindiri kancane ya iso. Semangat niku pokoke rasane nggih paling jos. Ning nek nggo tayub Mbak Suli suarane terlalu bening. Nggih, kudune kados pundi? Rodok serak. Contone. Suarane buanter mungkin cedakke lambe. Yen lewat aku kelingan. Gobok kae. Kados Ora gubuk tapi gobok. gobok. Gobok kae. Sebaya pati nggih, sebaya pate. Ning nggih pun pantes ngoten niku wong ampun ciri khas sindir. Nggih, leres. Nggih, nggih. Pak Lurah, Oh nggih, Kang Asta Pasongsong aku. Penjiri Pak Lazib nggih. Pak Srepek Lazib. Mataraman, Pun Cok. katuran mriki Turuk, Bapak. turuk. Katuran panyarwe kangge warga. Monggo Pak Lurah Maindu. Radi mriki Bapak. Soale aset kok, Bro. Nggih, radi mriki Bapak. Nah, pun Lurah kersane- kok mau atur-atur piye to, Jo? kan kersane pas lampu toh, Pak. Oh, kamerane men pas. Barang ning Padangan kula malah kalah rai, Pak. Nggih, nyuwun dawuh saking panjenengan Pak Lurah. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mewakili sebagai Kepala Desa Maindu, mewakili masyarakat Maindu mengucapkan terima kasih sebanyak-banyaknya dan mudah-mudahan tahun depan bisa menghadirkan Pak Sigit lagi, tepuk Amin. tangan untuk warga. Ora sida tepuk tangan, Terima ora kasih. komplit mek dagelan kok. Mau Pak Sigit tok kula nggih tepuk tangane engko. Kudune Pak Sigit dan Pak Sigit dan dagelan Mas Pak Lula. Sigit dan dagelan. dan dagelan yang bagus ini. Tepuk tangannya untuk warga Maindu. Wah. Iki kula semangat soalnya mau disebut, Pak. Ajeng napa, Pak? Santai mawon, nggepake balik desa niki pas acara rapat ngoten lho, Pak. Nggih, dadi jenengan santai nggih. Nggih saged diatur lah napase nika saged diatur. Nggih, monggo terus disampaikan bagaimana semangatnya rakyat. Nih odo dukung jenengan lho, Pak. Monggo. Sampun. Kok sampun? Nggih sampun. Lho dereng kok. Dereng napa? Dereng enten kata kelanjutane napa kok namung terima kasih kan kedah enten liya-liyane ngoten lho Bapak. Liya-liyane nggih. Kula pun paham liya-liyane sampun. Alah ngeten nek Nggih, nggih, menjaga nggih. kesehatan. Nggih, sampun. Alah Bapak kok ya pirsa lho. Kula pun sak kanca-kanca masyarakat kula pun sehat, aman. Oh ya wis nek pun sehat, amin. Iki piye? Saene nganu Mas Julang. Pripun? Perangkat-perangkat kalau Pak Kades iku ben beso bareng. Oh nggih harus. Nggih. Soale kersane tinggi abadi. Nggih, nggih. Monggo sedaya Bapak pangkat naik ke pentas Monggo. dan ibu-ibu perangkat. Waduh, Kersane jenengan Rami. semangat semeret kula ki tetep semangat. ibu-ibu. Kali sing perangkat radi Maindu. lemu wau sinten Pak Nggih. asmane niku? Sing Niku. tukang iris-iris niku mandus Pak. Wah iwake dadi cuwilik-cuwilik Mboten Pak. Kok mboten semeret? Kula mergane napa cuwilik-cuwilik tapi akeh soalnya ngerti nek ibu-ibu niki kanca-kanca ben nek mangan ki kepenak ngoten nggih. Kalih jangan tewel wis seneng kula Pak. Soale kula Masa dibalik- favorit. Nggih, nggih. San saya kula cokot pas laose. Wah. Ger. Piye iki nek nggawe kerupuk ombo-ombo ya, Jol. Nggih.
Kowe ngerti ra sebabnya kok krupuke ombo-ombo pas nggon soto. Lah terus pundi? Ya nggo nutupi iwake sing cilik-cilik. Wong nika kan mergi ibu-ibu kan merenahke kula jenengan supaya dahar iki genah. Cilik ning akeh iwake. Nggih. Monggo Pak Perangkat. Monggo. Kersane Bapak. ringan nggih Bapak, monggo. Monggo Pak Perangkat sedaya. Nek Pak Lurah tok mungkin malah kurang gamblak. Monggo Bapak. Monggo. Ibu Perangkat monggo. Kersane entek. Monggo. Jangkep. Jenengan kok terus gemberuduk niki ngertos napa mboten ditimbali Pak Lurah? Lah karepe Pak Lurah piye Jol? Jenengan pirsa mboten? Mboten. Walah jenengan Pirsa. lah napa kira-kira? Nggih karjate. Oh bener jawabane bapaknya pinter. Apa? Meringankan beban Pak Lurah di malam hari ini. Nggih pun bener. Lho iki ya mara neh. Ya isih seragam kok Jol. Waki seragam batik monggo Bapak wis ringan tenan iki nek satusan dadi enteng. Nggih. Lambemu Lho maksudnya 100 niku kan lho, ngaten lho Pak. Pun sampean pol pinggir. Nah. Wis. Siap gerak. kowe aja lancang. Lho lah pripun Iki mono Pak Kades karo perangkat mergo panjenengan iki luar biasa Pak Sigit. Abadi ngersake napa Pak? Pak Lurah ngersake tembang napa? Ah niki tayub kok yabat rotim. Iso ta ora guys? Nggih siap. Lho iki ya nusul. Nggih Bapak. Nggih. Nek niki kula rawani nggodha. Sebabe Astane kaya gedang cengkean gudi-gudi Mas. Lho iki iya. Lho perangkate jenengan pinten Pak? Kathah, nggih. Pun diusek-usekno mriki dhewe wong bayare padha mawon kok. Nggih. Nggih. Alhamdulillah niki jenenge perangkat sing guyub rukun ngeten iki Pak Igit. kompak ketok Enten kompak. melih kok papat gen pas 20 Pak. Nggih tembangipun kula paringi nggih siji mbaka siji. Tuban ya Sri Huning. Ada yang punya HP untuk difoto bareng-bareng Pak Lurah ini? Enggak. Tembangipun apa Pak Lurah kalau mau mandhapipun? Podang kuning. Liyane niku nggih do saged lho Pak. Nggih. Sri Huning. Sri Huning. Sri Huning Mustika Tuban. Grojogan Banyuwangi. Kene Yas, kene Yas. Yes, pokoke iki. Ini nek ora tayub no Jol nek gerajakanku. Nggih, kula manut sing liyane. Sri Huning sik. Sri Huning nggih Pak nggih. Sri Huning kopi jahe warnane. Ayo. Anu kene sindire ning isor. Oh. Sindire ning Sing isor. nembang Mbak Utari, Mbak Eni, Mbak Ima, wong telu. Waduh. Nggih cocok. Kita deleh endi cah sindire. Ning ngarep ya. Wis kaya pager tenan iki. Kene En. En endi? Kae. Halo ngene ya. Kene ngatik-ngatik bertiga ngatik-ngatik. Kene. Mbak Eni, Mbak Utari karo Mbak Ima. Bapak-bapak rondok mundur, Bu Eni maju. Ayo. Amit Pak, amit. Walah lah iki cilik ndusel. Iki kok kaya bocah buah ditinggal mboke. Piye ta? Amit Pak, amit. Lah, Utari brosot mriki. pager kok, Mbak Ima mriki. Lewat pundi niki? Nah. Wes. Wah. Kaya pager betis kok Iya. ini. Perangkat kene iki ya jas-jas tenan iso kompak. Kaya pager betis, betise sapa, Mbak? Lah iya Pak perangkat. Maksud ini pager betis nggih njaba rapet ngoten niku le nggih. Niki supaya anu nggih joget kabeh lho nggih. Dadi
Nggih nek mboten ajeng joget nggih angsal sing penting diberesi riyin. Tembange napa kan ngoten. Dibagi enten sing bisa teng ngandhap nggih mboten napa-napa ben ra dibagi. susukan. Pak Lurah teng ngandhap sing separo teng Pak Lurah teng inggil. Majolan, Mas. Eh, Iki lho, anu kejirut. iki. Nah iki lho ketoke, ayo. Jenengan Mas. Jarpan, yo Mbak Jarpan. Iki dienggo tulodo liyane. Wis, ayo Mbah, dianggep kuwi mbarsih ngono wae wis dadi. Anggep ae kene iki Mbarsih, kene iki Wantikah, kene Karniati. Ya. Wis. Aku sing jogeti sapa? Lho alah, jenengan nggon tengah. Iki ku minggir ae kok. Julang iki begendong ora iso ngelak. Lambo kaya waloh minggir dhewe. Sinden padake waloh iso glundung dhewe. Glundungi raine jolang kuwi kok. Wis, jenengan siap? Siap? Pun, nek pun siap, monggo. Jenengan pun siap, Pak? Pinten persiapane jenengan? Alah. Wong siap joget kok pinten Siap pinten. joget kok. Oh, siap joget. Oke. Wah, aku iki latah kok. Pak Lurah kula gumun warga mriki terus pres plangkate iso kompak ngene iki. Wis do siap kabeh iki ya. Lah wargamu piye Jol ning omah kono? Pripun? Wargamu piye nek ning Alah karo-karuan Pak, ana sing kerokan, ana sing gletak, ana sing ora karo-karuan. Lah niki iso kompak kabeh. Mangke riyen Pak sabar mangke riyen. Lah niki sabar mangke riyen nggih. Kersane gendinge muni, masalah niku sabar nggih. Ayo Deni. Soale wong arahe ning sak iku mbah gatel mbah ora ya takon sabar ah. Yo. Ayo, nganggo nganu Utari, diwakili Utari. Halo, ngono ri. Ayo sing kewes Mbah Mudin ben piye ngono ayo. Sriuning kopi jahe. Sing kewes. Halo. Halo. Ah, rontok kewes kaya ini. Ayo, melengak nengen. Halo. Ameh kaya film Ikatan Cinta. Iya. Halo. Halah. Halo. Kaya. Halo. Wis. Malah kaya film Ikatan Pocong kene. Iki lho, De Ima. Nah, iya. Halo. Ayo sing kemayu lambene diobat-abitno. Santai Pak, iki harga terjangkau, mboten usah mikir banget. Ayo De Ima. Halo. Nah, iki dadi Sriune kopi jahe. dadas. Dados. Yo. Monggo Pak De. Sabar nggih. Bolo dhewe sabar. Mangke riyen. Nah. Nggih. Sing bener ya ngene iki. Halo.
Kopi Jae. Langsung vokal. Wancine wis surup surya. Vokal, Mbak. Terus kok tangane sindir terus dilosor ngene terus disetor sampur ning tangane. Nggih. Pripun Jal? Niki wonten cecala Pak Lurah nyuwun mbangun desa kalih Loh Jinawe. Oh iya. Berarti wau 150 niki 150 nggih. Ya. Wong kene iki terus terang kok di. Ayo Mbak Wantika nggih, Mbak Karniati kalih Mbak Kumala Yahya kok kaya waloh to Mas. Kumala Yahya ki jos kok. Nggih. Aku kurang jos piye? Kuwi nek awakmu jos, ngentute ngentekno rim kok. Kok iso ngentekno rim? Ha nek ngentut meneng ora. Ngono kae. Nggih, Bapak santai nggih, harga terjangkau nggih. Lah. Olehmu promo kok pinter men Jal. Lah kula niki pokoke ya endorse ya iklan. Niki gentosan apa nek sini ki ampun digenti soal jogete mbaut. Nah. Wis ben kuwi sik. Lah sing pundi? Bangun desa iki Mbak Eni ora Mbak Eni ora rampung bangun desa. Monggo, Dik. Niki nyileh lho, delok kas dibalekno lho, monggo. Monggo, Pak. Mas Misra, lah iki Mas Misra. Lu ora nek dipateni kok mundur-mundur. Mboten kok ngrasakno. Niki dipateni rasa susah ben karek rasa senenge kaya ngene iki lho guyupe wakil warga utawi perangkat jenengan teng mriki mawon nggih. Santai niki jenengan sing kula calonke niki. Monggo lho niki Pak Kami tua ta? Gak layak. Ngopo? Beling. Lah. Kami tua utawa kepala dusun nek orang beling wargane ra iso makmur. Bagaimana cara inspirasi yang terbaik supaya maju ekonominya? Lho kudu beling. Nek mboten beling ra kene kami tuane ana 3 lho Jol ora kleru. Kami tuane ana 3 niki. Nggih Pak, 3 sing putih mawon Pak. 7. Pitu. Pas 150-an ayo. Lambemu nek omong kowe aja ngisini-isini aku. Lho pripun to Mak Cange? Lah kok kowe terus njalukke duit sinden ngene iki. Mboten nyuwunke niki kula. Ngono kuwi aku sisan njaluk. Nggih Ora berarti 8. digojek-gojek. Mboten Ora. namung guyon nggih Pak. Pun monggo disiapke yo.
Maksudnya sing joget sisih iki lho, Bro, rungono. Niki tasih kosong. Pak RT, Pak RT. Ayo jenengan, nuwun sewu. Niki nek jenengan mesti kok kasete jios ini. Monggo. Lho lah nek wakil nggih pripun kan ngoten. Wakil. Wakil, RT Pak. Tarmin iki. RT. Tarmin, monggo. Nggih. Lah iki lho Pak Tarmin. Ah. Ayo Pak Min. Iki sing dek sore. Ayo Pak Min ayo. Iki selak esuk do mulih kok. Ayo. Iki Pak Min ayo. Lho iki sing utus Pak Lurah lho. RT. Monggo Pak RT, monggo. RT ndi ae anggere sing utus Pak Lurah ora teko bantuan corek kabeh. Iki sing ngayak Pak Lurah lho sing ngayak. Lah nggih. Monggo Pak Min santai. Pun sirahe kersane teng mriku. Ini nang ngene malah monggo. Monggo. Ya undang-undangane angel tak kira wonge rak ganteng Ayo. Undang-undangane angel jebule wonge biasa. Kok iso mbok geret kok sapi. Lah piye wong kene iki oyo-oyoan mbek iki kok kae kok rakur lho mbek kame tuwa. Pun monggo. Iki mumpung rombongan saka Jambi kali Tidujonegoro ya. Weh. Do rawuh di belakang kelir menika Pak Kasir sak rombongan matur nuwun. Nggih. Bangun desa menika duet ya Mbak Eni putra putri. Nggih. Sing mboten saged duet iki Mas jenengan. Jolang saged. Oh, karo Mas Jolang. Oke. Malah wis luwung iki engko pokoke. Luwung lek seduluran dadi pangestu kanggo seduluran selawase. Bangun desa mandhape napa Mbak Eni? Loh Jinawi. Oh, Loh Jinawi. Nggih. Panjang kunjung kemari Palo Jinawi. Mboten niku nggih. Boten nggih sing. Oh iya. Apan wis nyata niku lho. Oh iya. Kapan mus Apan bos nyata ndange Nusantara. Nano. Oke, coba. Bangun desa Loh Jinawi. Dados. Pak kami tua santai mawon nggih. Ayo Pak RT tenanan Pak RT. Loh Jinawi Rin. Loh Jinawi. Monggo Mbak
Ayo tulun bangun desa supaya Ayo yo nyambut gawe sing penting hasil gunane ojo males muda ambes yo giat supaya uripmu mulya Ayo dulur dengan desa supaya makmur ayo yo nyambut gawe kang ana asil gunane nane Aja males muda apes Sekian supaya uripmu mulia ayo tulung bangun desa supaya makmur Ayo nyambut gawe sing penting hasil gunane aja males muda apes yo giatno supaya uripmu mulya Matur nuwun Pak Kades sak perangkatipun. Matur suwun iki pas gendinge sing guri dhewe supaya uripmu mulya ya uripmu tok aku ora lah ya pas saire to Apa tapi mulya ki ya mulya bareng ngono Mas lah nyatane ngene supaya uripmu mulya ya kowe tok Oke, matur suwun. Matur suwun. Sembah nuwun Bapak, sampun kepareng munggah malih, monggo. Ayo, iki mau wis beres kabeh burung yo. Monggo Pak RT. Oh, dibeto Pak Inggi, nggih, monggo. Nggih. Matur suwun lho Pak, nggih. Matur suwun Pak Lurah, wah perangkate kompak. Ketok le guyub, Pak. Nggih, enten sing mboten tapi Apa? Niki wau. Wah, luar biasa Pak Lurah. Pak Lurahe tenanan, perangkate iki ya kasembadan, wargane melok kemakmuran amin. Do pinter bisa ya, Jal. Ternyata joget tayub tuban mung nginangin tok ora perlu gerakan sing anu. Karo ngeleh ngene terus deng-deng. Wah. Pak RT wau pinter sing mriki wau nggih. Pak sinten iki wau Pak Kamit tuwa nggih pinter. Tapi sing pinter dhewe niku wau sing mengambil sikap. Nggih Bapak sembah nuwun. Lah pripun nggih. Wah lah nopo to Pak kok dadak rogo-rogo mboten usah. Jenengan iki nganggo ngene barang lah Pak. Matur nuwun Pak Inggi. Alah Pak Lurah iki atake dik jagung. Ora. Ya. Matur nuwun. Cange nggih cange. Mboten usah, Pak. Kersane adil. Alah, napa lho Pak sampeyan niku ora usah. Kok tesih kathah, Pak. Pun iki nuwun sewu wong kula karo jenengan ya kaya dulur dak nggih. Arep kok balekne neh. Nggih nyuwun imbo siji ya. Alah Pak, pun mboten usah kok iso. Mboten usah kok karo inguk-inguk sak. Iki adine ketoke. Nggih. Pak Lurah iki kaya Adine lho. Loh,
Liyane entuk adine. Kowe pinter, Jol. Kula terahe wonge iki lembah manah kok nggih. Nggih, ya, Pak. Lah supaya barang dingah iki nek rata kok ya pas ngono nggih. Monggo. Iki anu Mak Cangik nggih, monggo nika nggih. Mboten Pak. Sakit iso. Mboten usah. Lah jenengane napa lho Pak ngeten iki barang. Alah. Nggih, ngapunten. Wisin lho aku. Lemah teles Gusti asih bales Bapak. Muga-muga jenengan seger waras. Dawa umure warga padha seneng karo jenengan. Pak. Ki cung tak mudhun Pak Lurah aja ngantek kenek apa ta apa. Bareng kan kok gemati karo lurahe. Lho enggak aset kok, Pak. Wah, ora nyono orang legi kok kowe pinter, Jol. Kula terahe- Pinter ngemis, Mas. Halah wong hasile ya bareng-bareng ngene lho. Oh iya ya. Bener omongmu ning ngarepe Sulis. Nggih. Allah perkara rupa. Nggih. Ning ora isin. Jan. Kowe kon tengok-tengok ning ngarep pasar pene tumbu. Entuk dhuwit. Iki trimo Pak Lurah monggo ngono disake niku lho, Pak. Tere rai melas ngeten iki ya, Pak. Ngono Sulis kok tak pek emoh iki lho. Bocah ora kegunaane wong rai ajur. Jal umpama dagelane mung ganteng Pak Lurah, ganteng ora mergawe ngono. Gandeng raiku rai kaya kotak amal terus Pak Lurah biuk. Ngene nek mbek aku atik do mukok gayane. Iki jute nek ana genahe kaya ya halah. Langsung mbok tulis saya penghasilanmu hari ini. Halah. Kaya mentolo lho. Atik ditulis cewethu nek Tulisane piye? 150. Ya. Alah ngene ku mbok rasa ditulis kaya Mbak Eni blang-bleng bareng dengah masuk. Oh, alah ya Allah. Pak Lurah nuwun sewu niki wau namung guyon nggih. Hati jenengan kok Aja kuwatir. tenanan nggih.